Para malaikat katentreman. Panglimbang 5 menit dina Senin wagi tanggal 29 September taun 2021. Kapetik saka kitab Wahyu bab 12 ayat 7 tekan ayat 12a. Ana telung perkara kang mahanani katentremaning jagat: aman, bungah, lan waras. Telung perkara iki mujudake telu-telune atunggal kang ora bisa kapisahake sarta yung sinengkuyungan siji lan sijine. Aman tegese ora ana ancaman, panindes lan pangkrangsang antara kelompok siji lan kelompok sijine. Bungah tegese gambira kang tumus ing jiwa lan batin. Dene waras ateges kalis ing lelara lan memala. Manungsa ora bakal bungah rikala ana jroning kahanan paningkes, panindes, ancaman lan perang. Semono uga manungsa angel ngrasakake bungah rikala awak ana jroning kahanan nandhang lara, sangsara lan rekoso. Dina iki pasaman suci mestakake malaikat tetunggul telu, Santo Gabriel, Santo Mikael, lan Santo Rafael. Ing astane malaikat tetelu iki katentremaning swarga kajejegake. Dene sakdawane sejarah tumitaing jagat, malaikat tetelu ngrawuhake karya agung dalem Allah kang ngreksa katentremaning umat manungsa kanthi maujudake rasa aman, kasarasane jiwa raga sarta kabunganing ati. Malaikat Gabriel kang tegese kekuatan dalam Allah kajibah nglarapake kabar kabungan marang umat manungsa mligine marang kenya Dewi Maria lan brayat sinuci. Dene ing kitab Daniel, malaikat Gabriel kapratilakake minangka malaikat kang paring akal budi marang Daniel saengga bisa mangerteni kersa lan kekeraning Allah. Malaikat Mikael kang darbi teges sapa kang madani Allah kajibah ngreksa kaamanane swarga kanthi merangi sara daru iblis kang ngrangsang lan ngraboso swarga. Malaikat Mikael uga kayakini minangka malaikat pangamping sukma kang nembe ngajal. Dene malaikat Rafael kang tegese tabib Allah utawa Gusti nyarasake kajibah nyarasake lelarane umat manungsa mligine lelarane Sarah kang dadi underaning bubraing brayat. Sarah ora lara ragane nanging lara jiwane amarga kang srupan demit Asmodeus. Ing kene malaikat Rafael kayakini minangka malaikat pangayom wong-wong kang padha nandhang lara mligine lara jiwa lan batine. Marga pitulungane malaikat Rafael, Sarah kasil mangun urip bebrayatan karo Tobias kanthi ayem lan tentrem. Umat Kristen ngurmati malaikat Rafael minangka tabibing Allah kang ingutus nyarasake manungsa saka lelara, njejegake kasekengane jiwa sarta ngluwari manungsa saka jireting kuwasa demit. Para tresna pelem kinasih, saka pengetan malaikat tetelu dina iki bisa kadudut telung piwulang. Sepisan saka ayan malaikat Mikael awake dhewe tinimbalan jaga lan ngupayakake keamanan manungsa sacara wutuh. Ya keamanan ragawi, rohani lan batin kalebu ngampingi jiwa-jiwa kang ngarepake uga nembe ngajal liwat donga-donga. Kapindho saka ayan malaikat Gabriel awake dhewe tinimbalan nggawa kabar kabungan lan nularake nalar becik marang sapa wae ing sakiwa tengen amrih karsa dalam Gusti luwih gampang kamangerti. Katelu, saka ayan malaikat Rafael, awake dhewe tinimbalan dadi tombo kanggo sapa wae kang nandhang lara. Awake dhewe uga tinimbalan biyantu sanak kadang luar saka jirat srimpunge piala kang amung gawe rusak brayating umat manungsa. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Sohyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alama kuwaos kawula menjuk sembah nuwun awit si pangreksa dalem lumantar para malaikat suci mliginipun malaikat Gabriel, Mikael lan Rafael. Mugi raos syukur kawula menika saged kawula wujudaken sacara nyata kanthi dados pangayom, pamarta, kabungan sarta panyaras kangge sesami. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sohyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.